Siti sepuh. Langkung-langkung dumateng priyagung ingkang Mahabekdarma. Keparanga kawula nyelatur sawentawis kanthi hanetepi panjenenganipun Bapa Sudarman dalah Ibu Supriyati ingkang hamugati. Ing titilaksana supados ngawontenaken adicara panggih. Prasasat ing manah anggenipun ngawun-ngani sakjroning sasana pawewahan. Pepak samudya narung swaraning pradangga ana Gandhara mangambar-ambar. Ana sorting tejo gebyar sorting tejo saya caket saya cetha. Pranyata punika candraning panangaten kakung ingkang mijil saking Wisma. Ingkang sesilih Bambang Bagus Joko Supriyadi SPI. Ingkang mijil saking Laladan Mangunjayo. Putra kakung saking panjenenganipun Bapa Suraja minggah Ibu Mariana. Lampahipun nganten kakung Sinengguyung Jejaka sak kembaran kang tumuli gendong kembar mayang. Kembar Waswana wujude mayang wujuding kembang pinangka sarana dauping ponanganten. Lampahipun nganten kadampit bapa tuwin ibu panjenenganipun Bapa Suraja dalah Ibu Mariana. Kene ponanganten kakung wis ndungkap satraing papan pasangan mugi sigra kendel sawenawis. Sinten ingkang jenggar saking Damparing Rinengga punika candraning ponanganten putri kang sesilih Kusmaning Ayu Dewi Desi Prihatini sarjana ekonomi. Putra putri saking panjenenganipun Bapa Sudarman dalah Ibu Supriyati. Janggaring saking sasana Rinengga ponanganten putri kadampit bapa tuwin ibu panjenenganipun Bapa Sudarman dalah Ibu Supriyati. Lampahipun ponanganten kadampit wanita sak kembaran kang tumuli gendong kembar mayang. Kembar wis sinembut mayang wujuding kembang pinangka sarana dauping ponanganten. Sakwurining ponanganten ana wanita sak kembaran kang tumuli gendong kembar mayang bebasan kembar. Dedeg piadeke kembar samubarange mung beda busanane. Alon-alon anggone lumampah ponanganten sepecak maju datan oleh. Mugi ngingetaken kula warga ingkang tebih anyelaw ingkang celak rumaketa. Mugi ngestreni tindake ponanganten munggah mring papan pasangan. Dene ponanganten saripet wis dungkap satraing papan pasangan. Mugi siga kendel sawetawis. Tempeng catur netra ya kumlawe astaning mriku kawontenaken bebalangan gantalan.
Menapa to wertening gantalan kang ginawe sura temurose tinali lawe putih babasan sura sumrupa sira wis kasembatan anggonmu ngajak alaming beberen ungkono dono ake talining pernikahan uga kang sinebut akad nikah lawe putih pratandha kasucian sira wis kasembatan anggonmu ngajak alaming beberen aja ninggalake anggonmu manembah karo kang ginawe urip miturut kapercayaanmu dhewe-dhewe supaya anggonmu ngajak alaming beberen bisa nyingkirake tekaning bebendu nyedhake budi kulawan ayu kabaros kang teman. Kene penangatan serimbit kasiram sekaris taman mugi lumuntuh ing seket taman sakita brutal sentek liweripun dukal kuwaya popo cintakanipun Sri penganten serimbit ing pengajap kabucal piyawanipun mugi ngajeng manggih karayon dalah katentreman kasebatan kang dados sedya panyunipun. Kene ponanganten serimbit minto pangwasaning Gusti Metah tigan blabaring tigan manjinga wiji ingkang murni kagem ponanganten serimbit. Kene ponanganten putri minto pangwasaning Gusti ing pangajap nyiram sukun ingkang roko. Pratandha dados karo ingkang bekti tansah minto pangayoman. Paripurna anggenipun 17 putra kekalih. Paripurna anggenipun nuntas 17 putra kekalih kabaros kang teman. Ing mriku panggenipun Bapa Sudarman dalah ibu. Ing pengajap anggendong putra kekalih minggah mring dampar gading kencana. Lampai ponangaten serimbit tansah kegondelan kencong kiyeng kuku bakuh datan moh kinggang serambut minara sastra. Pancene lagi ke taman bayuning Bathara Asmara. Mugi-mugi lampai ponangaten seketut runtut rebutan patut. Uya prukon ngantos temane pikun mugi kadya Nini lan Mintuna bebasaning kados Kumajaya lan Dewi Ratih.
Lampaipun angatan sarimbit sepecah maju datan noleh. Mugi ngengetaken kula warga ingkang tebih hanyela ingkang celak Ramaketa. Muga ndherekaken jangkaringipun angatan minggah mring sasana rinengga. Sakwurning pun angatan ana wanita sak kembaran kang tumuli gendong kembar mayang. Alon anggonul maksana ponanganten sarimbit kagendong bapa utawi ibu panjenenganipun Bapa Sudarman dalah Ibu Supriyati. Ing pengajap kaboyong minggah wonten ing sasana rinengga kang wus sumadya. Alon-alon anggonul maksana liak waton kepenak dasar anggone lumaksana nganggone nuting wirama. Kene ponanganten sarimbit dungkap satraing papan rinengga kagendong bapa tuwin ibu. Sinungguyung pindha golek kencana mban-mban Senopati minggahing manggala yuda kang tumuli jengkar saking pinarak lenggah ing pengajap minggah wonten ing damparing kencana. Mugi-mugi lumampahing panganten siketut runtut rebutan patut uyup rukun ngantos tumakaning pikun. Mugi kadya nini lan mintuna bebasaning kados Kumajaya lan Dewi Ratih. Jengkaripun angatan kadhiraken bapa panjenenganipun saking Bapa Suraja dalah Ibu Mariana. Ingkang nderek jengkar saking sasana palenggahan minggah wonten ing dampar Gading Kencana. Kene pananganten sarimbit dungkap satraing damparing rinengga minggah wonten ing sasana rinengga kang wis madya. Kene pananganten minggah wonten ing damparing rinengga kalenggahaken bapa tuwin ibu. Dumateng panjenenganipun Bapa Sudarman dalah Ibu Supriyati. Dumateng panjenenganipun Bapa Sudarman dalah Ibu Supriyati. Mugya kersa anglenggahaken ponanganten sarimbit wonten ing sasana rinengga. Ponanganten sampun pinarak lenggah mugi panjenenganipun Bapa Sudarman pinarak lenggah wonten ing sasana pinajang ingkang sampun semadya. Kanthi adi cara sajipun kanthi adi cara sungkem mugi ponanganten kersa jengkar anggenipun pinarak lenggah kanthi adi cara sungkem.
Kini pun nganten serimbit jengkaranggen pun pinara lenggah marak sowan wonten ngarsa Bapa Sudarman dalah Ibu Supriyati kanthi ati cara sungkem. Ambet kalimat beduh Bapa tuwin Ibu. Kula putra kekalih Desi prihatini dalah Joko Suradi. Ing wedal punika marasowan wonten ngarsa Bapa tuwin Ibu ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ngarsa Bapa tuwin Ibu tansah nyuwun tambahing puji astuti. Mugi-mugi anggen kula anggebya wonten samudraning bebrayan agung saged njubuhaken ingkang dados kekutanganipun Bapa tuwin Ibu. Yoyongger anak lanang sing bagus dhewe Joko Suryadi lan anak wedok Desi Prihatini. Ndarbek sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu tak tampa tanganku loro kanthi dadi leganing atiku Yongger. Puji astutine wong tuamu tampan ana muga-muga bisa ngiringi laku jantramu anggon ngancik alaming bebrayan. Bisa mujudake kang dadi panyuwune bapa ibumu bisa dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah bapa ibu. Kawula tampes toklo kekalih mugi-mugi saged ndadosaken jimat palipih kanthi donga pamujinipun bapa ibu. Yo yer anakku sakarone. Muga-muga donga pamujine wong tuamu iso ngiringi laku jantra manggon ngancik alaming bebrayan. Kawula tampas toklo kekalih Bu. Paripurna anggenipun marak sowan wonten ngarsa Bapa Sudarman dalah Ibu Supriyati. Jangkaringipun nganten marak sowan wonten ngarsa Bapa Suraja dalah Ibu Mariana kang dadi cara sungkem. Anggenipun pinarak sowan wonten ngarsa Bapa Suraja dalah Ibu Mariana tansah gegundhelang rerentengan. Anggenipun marak sowan wonten ngarsa Bapa tuwin Ibu. Amit Kalimantan beduh Bapa tuwin Ibu. Kula putra kekalih Desi prihatini dalah Joko Supriyadi. Marasowan wonten ngarsa Bapa tuwin Ibu ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ngarsa Bapa tuwin Ibu. Saha nyuwun tambahing puji astuti mugi anggen kawula anggebya wonten samudraning bebrayan agung sekedhik dados keluarga ingkang sejahtera. Mujudaken ingkang dados kekudanganipun Bapa tuwin Ibu. Yoyongger anak lanang sing bagus dhewe Joko Supriyadi lan anak wedok sing ayu dhewe Desi Prihatini. Ndarbek sira ngaturke sembah sungkem marang wong tuamu tak tampa tanganku loro Yongger. Kanthi puji astutine wong tuamu tampan ana muga-muga sira anggone ngancik alaming bebrayan bisa dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Dadi tepoto kaning kawula muda ing kathah sumber agung. Muga-muga donga pamujine wong tuamu bisa ngiringi laku jantra manggon ngancik alaming bebrayan. Duh Bapa tuwin Ibu. Kawula tampes toklo kekalih mugi-mugi saged ndadosaken jimat palipih. Yo nggih yo.
Muga-muga bisa ngiringi laku jantramu anggen ngajak alam yang bebraya. Paripurna anggenipun marak sowan wonten ngarsa bapa Suraja dalah Ibu Maryani. Sengkaringipun nganten pindaran lenggah wonten ing gambar gading kencana ingkang sampun semadya. Dumateng ponanganten sarbit kersa pinara lenggah wonten ing sasana rinengga ingkang sampun semadya. Dumateng sagung tamu kang pantes sinudarsana. Mekaten anggen kawula ngawontenaken adicara panggih saking keluarga agung jajaran tatares mbok bila anggenipun ngaturaken adicara kirang pantes tebing tata krami saha kirang subasita. Ya kersa nglaboraken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng kawula saputra. Kanthi adicara sajipun kawula aturaken dumateng ingkang tinenggadah mengku WO wedal kula aturaken sumangga. Baik, kami ucapkan terima kasih kepada Mbah Kasno yang sudah memandu jalannya acara Temu Manten Adat Jawa antara kedua mempelai pada siang hari ini. Terkhusus bersama kedua mempelai Desi Prihartini, Sarjana Ekonomi, dengan saudara Joko Suryadi, SPI, yang berbahagia pada siang hari ini. Tentunya sejenak kita saksikan, kami persilahkan Mbah Kasno bersama kedua mempelai untuk berfoto bersama terlebih dahulu. Dan tentunya pada siang hari ini kembali akan kita lanjutkan. Kedua mempelai kami persilahkan bersama ayahanda dan ibunda dari mempelai wanita bersama Bapak Sudarman dan Ibu Supriyati untuk membersamai putra dan putri tercinta terlebih dahulu di atas singgasana pelaminan pada siang hari ini.
alhamdulillah tetap diberikan dalam satu keselamatan sehingga kedua mempelai atas perjalanan menuju dalam suatu pelaminan diberikan dalam satu kenyamanan, amin ya robbal alamin. Baik para hadirin berbahagia, mungkin kadang-kadang sebentar lagi akan menuju dalam satu ibadah salat duhur, meskipun itu adalah suatu yang sangat luar biasa yang selalu kita sama-sama dinanti-nantikan untuk umumnya kepada kaum muslimin dan muslimat. Yuk kita hadirkan terlebih dahulu buat vokalis kami yang akan siap untuk berdidang tetap memberikan dalam satu wasara yang penuh dengan satu bahagia. Terimalah satu persembahan untuk Anda. Ada Dina Rahmadani Yu Wahada. Untuk di suatu tempat yang telah disediakan dari Panjenenganipun Bapak Sudarman bersama Ibu Supriyati untuk tamu-tamu kita yang pada akan menuju ataupun yang sudah hadir, juga dipersilakan ataupun diucapkan selamat datang atas tamu-tamu kita ya, sekaligus untuk menuju dalam satu meja saji. Oke, kali ini dari Dina Ramadhani, semoga kita aturkan salam hormat, salam taklim buat para hadirin yang berbahagia. Terima kasih Pak Mat, ini dicap dulu selamat siang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita langsung aja Pak, ini berhibur bareng New Wahana. Betul. Karena waktunya sedikit mepet ya. Tentunya karena juga kadang kalau terburu azan duhur dulu Iya kita betul gak enak. sekali. Dikasih dulu nuansa teman-teman dangdut awal jumpa. Spesial bareng New Wahana buat semuanya.